Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun Bapak Kepala MI Hasanuddin Semarang ingkang sagung kula pakteni, Bapak Ibu Guru saha karyawan MI Hasanuddin Semarang ingkang dahat kinurmatan, para kanca kelas 6 lan adik-adik kelas MI Hasanuddin ingkang kula tresnani. Kula pun Kori Setianingrum minangka wakilipun kanca-kanca kelas 6 kaparenga matur ing ngarsa panjenengan. Awit sekedhap malih badhe nilaraken sekolahanipun menika saperlu nglajengaken wonten MTS menapa sekolah sanesipun. Kula ngaturaken gunging panuwun dumateng Bapak Kepala Sekolah saha Bapak Ibu Guru ingkang sampun paring kamurahanipun, kaikhlasanipun saha katresnanipun anggenipun gulawentah kula sakanca. Saengga ing ujian sekolah menapa dene ujian nasional pikantuk biji ingkang maremaken. Kula minangka wakilipun kelas 6 nyuwun pangapunten menawi wonten tindak tanduk kula sakanca ingkang boten mranani panggalihipun Bapak Kepala Sekolah saha Bapak Ibu Guru salebetipun ngangsu kawruh ing sekolahan menika. Kula sakanca tansah nyuwun pangestu supados saged nglajengakenipun wonten sekolahan ingkang favorit. Salajengipun panyuwun kula dhumateng adik-adik kelas MI Hasanuddin mugi ingkang langkung sengkut sregep anggenipun sinau. Kula cekapi semanten pamitan kula sedaya kiranging atur saha trapsila nyuwun gunging samudra pangaksami. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.